ora seksi wis tok sak lumah. Ayo malah lu malah. Wis putus. Wong jadi gak aku. Wis putus. Putus ra iso. Jalan tol. Lah nego, dikandani wong tuwa iku, kene bedame tak suntik campak awu. Kowe mau anggere ame suntik kuwi awak panas ya dik bayi iku. Apa pengaruhe ngono ku, Mak? Ya pengaruh wong kowe urung di suntik campak are dadine kowe ngono kok malah lho, ngono kok lho dicampakno cowokmu kowe. Mosok ping 10 dicampakno terus, Mak? Lah iya, saiki nganu ya. Nek kono mah ngono, dokter anyar Sri saka kutho ganteng nang Sri. Suntik ya, Ngo. Mau wedi aku, Mak. Ora apa-apa suntik paling mak cus, ngono. Mau. Wong sing ganteng kok Sri. Wong sing ganteng Sri pumpung ono pas jandu, ya. Pumpung ono pas jandu ayo tak jak ngono ya. Mau aku mah. Ora apa-apa. Wedi aku. Iki kok seneng dicamak nang wong lanang terus. Ya, Mak. Ya ya, mlano manut mak e, ayo. Ya ya. Ayo, mau aku wedi aku. Ora apa-apa, ayo. Kek dicampak nang wong lanang terus aku kira tego. Aku gak ora tau suntik kok, Mak. Suntik iku ora loro. Oh, Pak dokter yang ganteng kok Sri. Sri tek lah ya kalau Pak dokter yang ganteng lho. Di aku. Dokter yang ganteng iki. Aku wedi kok, Mak. Monggo, Bu, monggo. Wonten wong ngopo niki? Niki, Pak. Niki nyuwun tolong disuntikke niki lho, Pak dokter. Monggo. Ayo Pak dokter dengar. Suntik napa, Mbak iki? Ngeten lho, Pak. Niki niku kawit bayi dereng nate suntik campak, Pak. Niki, Pak. Lha iki wis SMA iki. Lha pripun wong ajeng telat, Pak, anggere ame tak suntikno niku panas, Pak, awake, Pak. Oh, alah, ya wis. Niki pripun, Pak? Aku wedi, Mak. Apa-apa. Ora loro, tenang. Pak dokter niki nimbang riyen, Pak dokter. Oh, yo ditimbang sik. Nimbang sik, yuk nimbang sik. Mosok aku nimbang karo ngene, Mak. Yo ngene ae. Yo ora mung gandul ngono wae wis. Gandul ngono wae. Gandul. Sampeyan ki kasep. Rene kok buku. Ki kasep yo piye yo Pak, ancen yo ngene. Nggih, malah. Wis sangger gandul. Gandul ngono wae wis. Pak dokter pirang pin kurang pirang pental iki Pak dokter. Eneh, Mak. Ya wis. Gandul nek. Oh, Sri, bobote pinten niku Pak dokter? Bobote to. Alah anakku jebang bayi. Iki swidak kilo iki. Ora ana rong pintal iku mau Pak dokter. Wis Pak kesel wonge sakit. Alah yo. Bayi kaset pancen iku. Loro wis tenang. Aku mah. Iki apa Pak gedhe ne semene. Thank you.